Siapa emang? Gak ero aku terus. Tak kira bulumu Lah mau bulumu duduk. Mbah. Loh, Belum tuh emang. ora. Loh, aku mau taruh. Kita lihat balamu Loh, itu ki. Herono dipastikan sih. Ya yo. Iya. Tos. Lho kok marane ta bocah? Lah iya, engko jadrut engko. Lah yo ada nggo bareng-bareng ya piye iki? Kowe iki ngawur lho, Ceng. Bicara kenal mbok taruh lho mare. Lah tak kira bulumu terus makane tak taruh. Buluku to, Mas? Mbah. Lah sampe kenal aku to? Mbah. Loh, piye ta? Kenalan Mas, kenalan. Oh iya. Mas.